Tak takon bolo. Saiki jere peraturane saiki yo. Peraturane babu lho, babu TKW. Nek misal awake dhewe notes apa ngebreak interminute ngono lho. Kuwi gak oleh metu saka nganu ya, gak oleh metu ning Makau apa Cina ngono jare lho. Harus pulang ke Indonesia ben prosesnya ki cepet ngono lho. Imigrasi ki ngono jare. Enak sing wis tau sing apa jenenge sing wis-wis iki lho. Mbak iku proses ning Makau. Angkon ejen kon ning Makau jebule ning Makau kuwi rada ruwet malahan kesuwen. Kon balik ning Indonesia lah gak malah mindon gawe ini ngene. Double-double to malahan ngentekno dhuwit to malah. Jare ning Indonesia malah luwih cepat. Visane kuwi luwih cepet ngono lho. Proses iki luwih gak ribet ngono lho. Lah nek ning biyen kan ora. Kita pergi ke Makau kuwi luwih cepat, nek Indonesia kesuwen. Saiki niki ngono saiki ne. Peraturannya ngono. Kuwi bener apa ora to ngono kuwi? Aku krungu-krungu ngono ya, Bolo. Piye, Lur? Apa yang ngono to? Bolo-bolo kabeh.